Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil al-anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Para pinisepuh sesepuh ingkang hanggung ngamastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantesan bisa kung pakurmatan para pangembating praja ingkang kinarya pandam saha panduming para kawula dasih saha para pambela sungkawa kagung miwah putri ingkang pantes lamun to sinudarsana. Madyaning penandang ing kalenggan punika kula ingkang piniji dening keluarga badhe ngaturaken menggah urut roncening adicara bidaling layon ing siang menika. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampun murut dumateng kasedan jati swargi Bapak Prapto Sentono awit saking lantaran nandang gerah ingkang menika saksampunipun pangruktining loya sampun paripurna saha keparingipun keluarga nandang dukita nuninjih panjenenganipun Ibu Prapto Suwito ing hari kalenggan menika dipun wonteni tata upacara sawetawis ingkang sampun lumampah ing kampung menika. Namung saderengipun kula hangaturaken lekasing sedya sumangga kula dherekaken hangaturaken puji miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring berkah rahmat wen hidayah dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing kalenggan menika. Panjenengan sedaya lan kula dipun parengaken nyawiji ing papan menika ingkang saperlu nderek bela sungkawa sedaya kanthi pinayungan karharjan tebih saking sambikala.